Terutama saya sampaikan terima kasih kepada Bapak Jenderal BPJS. Perlu saya beritahukan kepada Pak Fikri bahwa sebenarnya jalannya malam ini tapi sakit batuk sama kadang tenggorokan, jadi ada dia harus bisa cerita, nggak bisa cerita gimana. Jadi boleh karena itu mohon maaf kepada Pak Fikri. Dan kelihatannya juga Jenderal kita dengan dan bapak ibu sekalian mengagetkan, termasuk ibu-ibu barang dan sebagainya. Sesungguhnya malam ini tidak ada apa-apa, hanya biasa-biasa saja seperti kemarin ditanya belajar sebenarnya. Memang saya mau belajar tapi kebetulan sakit. Oleh karena itu minta maaf. Sekalipun demikian jangan mengurangi daripada niat kita untuk malam ini kita ya sekedar silaturahmi, dan terutama memang dengan cara-cara seperti ini saya satu sisi itu kepengen sering ketemu dengan teman-teman, di sisi lainnya juga karena barangkali saya terlalu banyak utang, begini utang saya itu lupa, saya bisa pakai ditagih itu dari ingat. Ini yang paling pokok. Jadi Bapak Jenderal Fikri saya dan sekalian lain-lainnya, malam ini wayang kulit akan mengambil cerita Kurawa Kunjoro. Nah, sedikit kita ceritakan apa sebenarnya makna dan karakternya daripada Kurawa Kunjoro. Seperti biasanya itu yang Kunjoro itu Amarta biasanya, tapi kali ini dibalik. Jadi kali ini dibalik. Ini sebenarnya tujuannya kita peringatkan kepada bapak-bapak termasuk pejabat juga, bahwa di alam pergaulan, apa itu pergaulan dalam pemerintahan, apa itu pergaulan dalam hidup dan kehidupan, itu sesungguhnya yang namanya manusia itu sama saja, ada bedanya. Kondisi kecil yang itu, yang dia begitu banyak. Sekarang ini, di situasi sekarang ini menunjukkan keserakahan daripada orang-orang itulah. Nah ini justru saya berkelakuan Kurawa Kunjoro, jadi yang serakah itu kayak di Kunjoro mestinya. Itu sudah sekalian. Jadi apakah ini dikatakan menyangkut politik, yang monggo, nggak yang monggo memang. Saya ini sebagai orang yang sudah capek ngurusin negara itu, jadi apa ya, kalau negara itu berakabur itu rasanya itu dari lagu itu sudah sekali. Jadi monggo dinikmati termasuk segala sesuatunya, dan terutama kepada Pak Basuki kita serahkan sepenuhnya, coba dibawa lakon ini sebaik mungkin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sak menang-menang kuwasan widono kang tanpa luput niksa kang tanpa nandhang dosa bandaku ya bandaku bandaku ya bandaku pinuju sak jogong yostinanipun wonten pendhapi ngrasuk busana luhur keprabone Kanarendra kang sarwa sesudya mencane tenang widuri kebyar-kebyar candrane pindha praja kang binabar malih lenggah kursi gading kang paradenta lene menan bakun permadane sinebaran sari-sari sacepat kasturi gondo itu amrik hangambar wangi kungas ngantos angin di jero pasir Bandawi nenggih kang Semarang keparing ayu Ronggo dalem karo Fatih Sengkun ya Trikanta Pati ya Sanggarya Suman tetu guling para pamung praja pambekane tumbak jujukan senengan lanci picaran papan ngadoni bibiting asulayan onar kang samya kakadangan ing wingking pujangga kraton sang penemban Durna ya Sang Resi Punggayana Pandhita Suginya kurang laku Sugi Japa ora tau ngakoni Maratapa Dura cara genthong mos wicarane penembang Durna ngraken Narendra Wangga Karna Kasusena ya Raden Suryatmaja ingkang minangka gul-gul wonten negari ing wingking sinambung para sangyaning para Kurawander lantar mangambak-ambak alun-alun kaya banjir manungsa tepuk temugelang dereng sawetawis sewu katungku geger pasir Bandyaka yak-yak ngarsa tangketing sambil kaya gabak Janindri kaya sapu bodol suwe Awinata Mandura Prabu Baladewa Sudara Werja lenggah jajar wonten penanggilan katon melang-melang dandane caplang berwesi putih pakulitane tata lenggah sawejagong sena sipating kamanungsan ora mantra-mantra titah dewa yayasan yang Brahma lan Sang Hyang Sambu angge jawantah slababar katentremaning jagat nalika semanten Sang Prabu nyata kanjeng angkara cipta ingkang dari kabar paring lestan
Sritinon timpasinatan sono maneka
budaya nggih. Kalanting katejo kalenggo mudhun dados bombong piasih manahku kakang kula ya nggih. Tetelo mungkin padha dados ratu adoh kategori bangsa Kurawa Ngastina ora ketempelan lara dumeh. Dumeh dadi ratu dumeh duweni wewenang dumeh kuwasa temah kumawasa. Nggih. Awit adat ing sambung 3 perkara titiane siji. Wong yen wis munggah derajate tambah badane tambah ngelmune saling seringat siji sogo. Jebul paduka mboten mugi-mugi tulus tekan batine Yayi Prabu Ngastina. Nggih, Bapak Prabu. Kemarin pun kakek aturaken widodo lampah kula kalis ing sambe kula tansah pinayunganing tata lan karajan. Nggih. Namung keparing keloro ngaturaken puja lan pamuji ugi kunjuk dhateng Yayi Prabu Ngastina pinaringa kekuatan lan kawibawan yen paduka dados ratu adeg-adeging bangsa ing Ngastina. Kula tampi tangan keralih kula sandhi sabdanipun Bapak Prabu mugi saged ndayani dhateng ingkang rayi kula Bapak Prabu. Yayi kula pati. Sepinten kakek keterimanipun kakek nalika nampi nawala saking Yayi Prabu Ngastina dadakan. Ora gantalan tuku dina iki Baladewa ngadeg wonten Ngastina. Yen pun kakek mboten saguh ketok ora rukune padha dene ratu tetangga praja. Turut tesih pinanggih kadang padha dene mantu Mandaraka. Nggih. Nadyan namung tembung seklimah pun kakek astaken. Nggih. Nanging kemarin pun kakek nyuwun pratelan wonten wigati menapa pun kakang tinimbalan marang wonten pendhapi. Mongko Kurawa Ngastina cacahe 100 durung kula cilik-cilik kok sing ngadhep sethithik men. Yayi yen sanes golongane Wadi Mawilada ing mangenipun dados wadanan swawinggal kepareng kababan. Wigatos sing papaten dinten puniki Yayi Prabu Ngastina. Kemarin pun kakang anglungaken jangga ingkang kamo. Yayi Prabu Purwati. Kok Prabu Batu yo nggih. Wale-wale menapa pramila paduka Prabu Rawuh. Kawula nggih. Lantaran ayam sak suwet langkang sebet nengenaken rawuh wonten pendhapi Ngastina. Dados bombong piasih manah ri paduka Bapak Prabu. Dalem niki. Bapak Prabu Mandura rawuh paduka ingkang rayi kula Ngastina. Kepareng badhe nyuwun kali damar. Kula badhe nyuwun kali damar saking Koko Prabu peteng manah kula. Padhang sorotring srengenge nanging peteng jiwanipun Duryudana. Pramila kepareng kula nyuwun tuntunan. Kula nyuwun pamrayugi saking Koko Prabu Baladewa. Yayi. Menapa to sabanipun teka lajeng menggali mekaten. Menapa Ngastina wonten pandhita nyebar ngelmu nanging kemadatos racun pisaning bangsa. Menapa wonten Diroda medal saking mentilan, Narapidana medal saking rangkengan. Yayi, suami nggih pareng kababan. Wale-wale menapa pramila ri paduka matur mekaten Koko Prabu. Danten iki dinten menika lat-lat dan Ngastina sabujuning arga go muka. Iki sabujuning gunung go muka. Wonten manungsa kumawane kula lancang. Anembari panguwasa negari Ngastina Koko Prabu Baladewa. Yasa pesanggrahan madheg dados nalendra nembari soroting Raja Ngastina. Menapa lampah jagat wonten Surya Kembar. Duh Koko Prabu ing mangka pucuning gunung Gomuka menika tesih lat-latan Ngastina. Teka wonten manungsa lan araton madheg dados nalendra. Gelar para kawula lan para pati dedeku ngiyup ngayup dhateng pepadanipun Koko Prabu. Kula nyuwun tetimbangan Koko Prabu kados pundi Koko Prabu Baladewa. Hajrah ingkang puspita harum asiring samirana
Yayi Prabu Gustina. Yen to para nyata wonten manungsa aglah Yasa Raton madhep dadi Narendra wonten ladan bumi Gustina. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyali bumi. Dijrenggring anake diledhek bojone dikrijak papane. Panguwasa praja badhe tumapak Yayi Prabu. Lajeng sinten naminipun lan wonten pundi hatinipun manungsa membari panguwasa kaliyan Yayi Prabu Kurmati pun kakang mundhut pratilan Yayi Prabu. Lan Yayi Prabu ngendika mekaten mawi dasar kasunyatan menapa namung palapuranipun salah setunggalipun kawula ingkang kula watosaken yen kabar kabur katut laku ning angin. Kabar Mayawara lajeng dipun gegol dhateng Yayi Prabu. Kesusu para prajurit Ngastina tumampak ngangket nyepeng manungsa kang raton jebul menika kabar Mayawara mangke malah badhe asor jiwanipun Yayi Prabu Ngastina. Pun kakung mulu dasar pelakuranipun saking sinten Yayi Prabu? Nggih, Koko Prabu. Miturut pratilan aturipun Bapa Panembahan Sukunima liwat paman patih sengkune pancen kuwasa jenengan. Bapa Panembahan lan paman patih sengkune selawi kula matur sampun Bapa Prabu supados gamblang tur cetha trawaca dinten puniki. Wis napa menawa prikandel bundur iso. Kepanggih pun Bapak Prinsu menika matur. Terus pundi Panembahan nggih. Asmanipun raja pacet kula sagung kula mboten nderek ngadat awit dasaripun kula sampun sepuh nganti masuk angin cekroh-cekroh kula watuk. Ning upama nganti kula ora matur awit sing ngundang niku kula sing uleme kula mangke ndak dianggep dono ora tanggung jawab ngoten. Nggih. Ya terus kawuningan nggih. Angger Prabu Baladewa nggih. Desa niku lurahe siji, negara niku ratune siji. Jagat niku srengenge ya sijine wonten loro niku mboten bener. Nggih, leres. Mongko menika dal wonten manungsa aglar. Yasa pakuwon yasa pesanggrahan wonten pucuking gunung Goh Muka lan Ladan Ngastina caketipun Singajaya. Nggih. Matik dados ratu nggih, matik dados ratu. Lah niku napa patut? Siji, dasar ora njaluk idi pangestu lilah kaliyan Angger Prabu sing nyekel panguwasa negara Ngastina. Niku menungsa luput, menungsa murka, menungsa murang tata. Dadi andeng-andenging negara. Nggih. Ing angka kaping kalih dasaripun bareng panjenengane madhep dados ratu wonten gunung Gomuka ngerup kula Ngastina. Sing dak wingi-wingi gabung kaliyan rombongan kula saniki akeh sing do gabung kaliyan rombongan mriku ngoten. Mriko gabung mriki gabung nek do mriki sepi gabung mriko ngoten lah mboten trima kula mboten trima. Lah kok mesti iki yo menggo pripun ngoten. Nek do ngono trima diuwuk kumpul mriki kabeh. Lembah iki nganti kebingungan ngoten. Nek do kami gabung do bubar pun lah menika nggih. Cetha banget niku menungsa murang tata dadi andeng-andeng raja. Cuplak andeng-andeng mboten aku kudu dicekel, dinanungi dikunjara. Dicekel aku ditateni dikunjara kedadipun kunjara. Kula nyuwun kabeh para sing ndereke dicekel dipidana mati. Nggih. Lajeng wonten gunung Goh Muka yasa negari. Naminipun negari Kambangan. Negari Kambangan. Nggih, mongko Kambangan nek bebek to. Negara kok negara bebek jajan. Niku nek dudu wong mintani mongso nek kula gawe negara kok negara Kambangan. Nggih. Lajeng ratunipun sinten? Miturut aturipun Adipati Sengkuni sing dadi pamong wonten negari Ngastina, jenenge Prabu sinten Di? Kula lali catetane Di. Naminipun Prabu Dewa Mambang. Nah, nggih niku Dewa Mambang. Dewa Mambang. Nggih, pun padha mawon Dewa Mambang alias Prabu Asmarasanta. Nah, jajal ngoten. Jeneng kok loro-loro. Siji Asmarasanta, sing siji Dewa Kemambang. Jajal. Pun tekan niku wong lalane wong. Niku sing dadi lakon geni mletek saka nang mumpung durung duwis sidem, disidem dicecak, diguanggel dirampungi. Nek nganti mletek kemangin kok ngobar jagat Ngastina. Ger.
sing gawe usuk nggih niku provokatore nggih niku cetha provokatore. Mula ngendi-endi akeh bom meledos. Niki akal-akale niki Prabu sing kemambang niku ten Gunung Gok. Pundi? Gok. Monggo nang nggih niku kados niku mau. Perang nyuwun bantenipun anggen mandura niku kudu dicekel dipidana pati, dikunjara sak pengikute kabeh. Dicekel, dikunjara. Iya, Paman Durna kula menika urusan sanes urusan Mandura. Ning urusan Ngastina. Nggih, nek nganti bala jiwa tumut-tumut jenenge milu urusan Pancapraja. Nggih, mongko Ratu Mestina angger Duryudana kudune sing nyekel nggih Kurawa. Nek wonten tak pasarno Kurawa, kecekel saking Kurawa ora saking Kurawa. Monggo, gemantung Bapak Penembalan Paman Patih lan Kyai Prabu. Menawi daraturipun pun kakang aja kesusu mengko mundak kleru. Dinalar atine sing sabar. Apa dasare menungso kok wani dadi ratu? Apa dasare menungso kok wani yasa negara jenenge negara Kambangan, jenenge Prabu Dewa Mambang. Nek dasare becik, dasare apik kudu diayomi. Nek dasare luput niku menange dielekake didandani. Ora sadenya menungso wani madeg dadi ratu. Awit ratu, rat niku jagat tu niku tuntunane wong sak negara. Mukti wong sak raja tembung seklimaing ratu. Cilakane wong sak negara awit tembunge ratu wong nyekel panguwasa. Mila yen tumarpun kakang aja kesusu dicekel lan dikunjara. Ning dilarang bener lupute. Sing dadi ratu sapa bener apa luput. Ya katon saya kok ora kedadi polarah rumiyin. Dipolarah rumiyin. Terus pundi Paman Durna? Mboten. Negara kuwasa kok. Ora sah larang-larang pokoke Prabu Dewa Mambang cekel kunjara sak pengikute kabeh pun ngoten mawon lebono gedhong pakunjar ditahan pun ngoten mawon beres lajeng napa. Niku nek luput nggih lah nek niku dasare bener. Bener ratu kuwasa kok. Abang dadi kuning dadi ijo niku kang ratu. Isa mawon saged ratu kuwasa waneh temen. Kuwasa kok ratu. Yai, kula wonten dawuh. Nadyan ratu kuwasa nanging ora kena banci di banci ladan. Nek dadi ratu banci di banci ladan, wah nek sing kuning kaya rombongan, nek sing abang mungsuhku. Nek sing ijo kaya kancang, nek sing ireng dudu. Sakniki sampeyan kajen dadi ratu. Sesuk nek mandheg boleh dadi ratu lereng, boleh dadi ratu lengser saking prabon. Aji klean dadak. Kudune ora kena banci di banci ladan. Suwe endi urip wonten donya kalawan jaman kelanggengan. Sak mongso-mongso lereng saking keprabon. Kelakon Yai Prabu aja kaya dadap Yai. Luwih-luwih nganti dadi lemah atau patok lor patok kidul. Anak putu padha ngedoi, wong-wong padha nyingkiri ora ana sing padha ngiring donga. Yai, kula aturi Yai Prabu. Yen kula laras pangandikanipun kok ora gumantung kedadi kula laras bener lan lupute. Paman sepunya aja grusak-grusuk ndak kleru. Yen mekaten kula cocok nggih lan alih pamit lajeng dipun dawuhi Pengratu Dewa Mambang. Monggo panguwasane tikel-tikel yo Kurawa sing kira-kira wani niku sinten? Sing wani kali ratu ten Gunung Gok niku sinten? Kurawa niku nggih nek sore petita-petiti umume segentrong-gentrong ning anggaripun Darmestan nggih pun waktu turu ngoten. Nggih kula ngeten Kurawa kaneng sing wani prayogi pasangan kaliyan Kakang Durna. Sinten Bapak Durna sing iso nyekel Dewa Mambang? Kula pasrah Bapak Durna. Kecil, wong kok wedi karo wong. Nek panen Kurawa aja mboten wani mangke Durna sing tenandan. Tak santet saking mriki. Tak damu epek-epekku mesti mati suwe-suwe. Asem. Ning Dewa Mambang kok kemati gemagus. Kula sing tanggung jawab ya. Ana lara ana tamba. Ana wengi ana pati ana lanang ana wedok ana ganep ana gandel kok dadak wedi wong karo wong. Disengkuni sing tanggung jawab kula Pendhita Durna. Yen mekaten nyemanggaken. Yen tumarpun kakang prayogi dipun tangani. Nek gelare nggone dadi ratu apik aja diganggu. Nek gelare nggone dadi ratu nyingkur marang panguwasa. Ngendhik kawibawan Ngastina prayogi dipun neliaken nganti genep kaping 3 rambahan. Yen
Prabu kakang yen kebacut Yai Prabu gunakno panguwasa tunggal pun kakang nyemanggaken kembang weru mboten lalu kula boten tunggu-tunggu. Ya pundi Bapak Tuna? Apa gunane dianggen ngawangga nerpatikano pusakane pirang-pirang? Manah manuk mabur borong mripate manah rambut sigar dadi pitu anggen ngawangga dipasrahi dinten puniki. Kakang Prabu Ngawangga. Wonten dawuh Yai Prabu Drenjana. Kula nyuwun sapyanda panjenengan nganti para kula widal wonten Gunung Gongko negari Kambangan nglermaken Sang Prabu Dewa Mambang kedah karangket dipun kunjara sapanjimbanganipun. Yai Prabu, yen sampun wonten tatitih dawuh pun kakang namung matur sendika kula jejering senopati. Awit jejering prajurit namung menang apa kalah, mati apa dipateni, niksa apa disiksa. Lan malih kula sampun manggul sumpah sabta marga lan tribrata Yai Prabu. Kakang Prabu Ngawangga desa. Nadyan pejah pun kakang saged minangka rambuk bebanten wonten Garing Astina. Paman sepundi kula wonten dawuh nggih Bupati Kang Padha Rebo mara mangsa bodho dinten puniki nderekaken kakang Kepati Ngawangga. Sampun kepareng nampi dawuh patuwa ingkang paman kula mandhal masilan kawula ana nggih. Prabu wonten dawuh Yai. Monggo manjuraken gunggul bojono dake kula dherekaken lan Yai Ratu Barwati. Dake gamen pinanggi wingking pun kakang nyuwun pamit kepareng badhe tumut ngawat-awati Yai Prabu Ngawangga mangke babaring lampan kados menapa. Yen nitip pentile Allah kembang uwohe mengke dados menapa. Prabu Bapak penemban. Nggih. Pun bapak nyuwun pamit badhe ngawat-awati para Kurawa nggih kula nyuwun pangestu rakyatan patok kula bisa tekane nggih nggih. Paman membantu. Pramu pangandikane Sang Buminoto angel gawe sabda Brahmana Raja ngendhai. Sabda pun pangucapan kita temen atu ngendika rata wong sak raja. Kepareng kul derang jatuh jelek turun saking kursi gading tindake katingal kekelewongan.